saking bukir nungsung ngerto man nungsung ngerto wis do mau le teko sampun man gak ureng ana sing do ngadep nenggo makanan bocah ki nek do ora betangle lawang padha nindakake kewajiban ning nyambut gawe kok sing dipokokke kile tunggu kaya ngono. Lah niku kan kekuatan kok ngoten. Gak ana niku, gak kuat penoki ya apa. Niku kok kula meh mboten kuman. Ngarang ya wingi ora ana kok ya ndira. Sejane aku ki wong ngalan. Mangke dek sampean mbukul maneh iki, Pak. Aku ming mangkel karo si Bulis roh. Angger teko swarane ubu. Bek jepaplangan anek nyampluk kancane apa rada klengkangan. Dondong sumyang ciri wanci riti mari nek pun mati Bulis Rawa kon klentrang-klentrang boten wantu. Kula melanggar kan kadang-kadang kula-kula mangke mbak dipun mestani yen Bulis Rawa ki wangune wah adate kok kelunah-kelunuh. Kula senajan boten patos sehat kok sehat-sehataken man. Oh dadi nek upama kowe ki ora lambean ngono ki malah ora wani wedi yen diarani kentir ngono. Iki man, nek lak ngarani malah kowe iki jan-jane kaya wong kentir. Kancane le do mlaku biasa, ya umum to, gleleng-gleleng. Kok selalangan mayeng-mayeng. Niku pun dandang sumyang ciri wanci niku wadoman. Dadi riti mati nek pun mari. Kleru. Peno gak usah. Modho kali para Kurawa niku padha diwatak dhewe-dhewe sing meneng niku gak ana liya ming durma gati niku ana apa-apa meneng nek ya gelem ora ya meneng ming langsung kali basi ngoten ayo Tirtanata kula kabeh kadang wis padha kumpul sampun Karto Marmo, Kerti Peo, Karto Dendo, Karto Seno, Karto Prayugo, Citrakso, Citraksi, Citro Ngudo, Caru Citro, Citro Seno, Citro Wibowo. Wedo ketok kabeh. Sampun. Dur Sasana, Dur Gempa, Dur Mogati. Kulo, Man. Ayo. Dur Suseno, Dur Muko. Kabeh para kadang-kadang padha dibeda-beda sing karto jejer karto sing citra jejer citra mulih tumata yuk mengko tak jumlahe ana pira ayan padha klerak-klerak yuk karto jejer karo sidur lha dadine sidur sing jejer karto mau ora ana daftarane ha ji ngatur menika katul bijaksana niku teng sampeyan kok terus pun dia agak dipun pati bagi-bagi mulai adil pun kan iki gila tak naik hadiah ki swadah wong limo wah pun ngelinting mawon man sama ini kumis ono wah lho aku ki misak dermon nindak ki tak tempil lagi karek gelem ora ragem tak udute dhewe. Nggih niki nggo bumbu ah. Kejaba saka iku kowe kabeh nampa dawuh. Supaya siaga tata-tata jalaran anak Prabu Duryudana midhangetake pawarta yen to negara Mitina bakal digayuh dening Pandhawa.
ing mongko panggayaku mau yen to nganti ora bisa nglenggono mesti padha nganakake dia dinio dadi peperangan. Tenimbang kowe kabeh do diperangi keduwung merangi. Tenimbang kedisian keduwung disiki. Mongko iki wong Agung Durawati jare-jarene kuwi ana ing Balikambang. Sing bakal tindak mrono panjenengane Kakang Durna karo Angger Dipati Karna. Lujungan di kelayatan ing Balikambang dikepung Wakul Baya Mangat. Sediko amrih aja nganti padha kuatir ing pamikir nyekelo gegaman piranti perang. Mengko sak mongso-mongso ketemu karo prajurit-prajurit Durawati utawa prajurit ing Ngamarta siaga toto-toto rawi-rawi antas malang-malang butuh. Sediko samun siaga. Tirtonoto wewadya bolo kabeh dawuh supaya dadi pertalang arep ndisi laku sediko mat. Konco budal. Dijak nanti aku ki wong cilik ngerti grubyuk ora ngerti ararai mulai esok menangi nek kancane kumpul ki melu kumpul toman ora kancane kumpul malah kowe diangir lu karang nek ora coro kaya mengkuru tak kira ora cukup paring dalem ingkang wis tak tompo saben sasine ngerti dhewe anakku pirang-pirang papat sekolah kabeh mbutuhke ragat nek ming cukup aku nyadong ganjaran ora sinambi nyambut gawe liyane kocar kacir koyo kebangetan kok paiman ora ya aja kaya ngono kuwi men mono rak ming sak derma nucuh karo aku lha aku iki ming apa anane kok sak enakmu dhewe iki semurpa kanca-kanca kabeh iki mengko calone bakal supaya ngepung Balikambang lha ono apa urung-urung bakal dadi perang gedhe antarane wong Ngastina tanding karo wong Amarta Welait dan iki lha ku ngimpi ala wingenane maju perang ora gampang lho toh nyawa lho. Lah kok dadi awake dhewe gugu gawe pengarep iki gugu gruk-gruk aja kleru penampa
Iki awak dhewe kon mlaku dhisik dandan-dandan dalan aja nganti jengklokake titian aja nganti gawe ribete rata titian saka ngawenggo karo titiane sang topo Begawan Durna. Wah, dadi Durna kepenak. Nandi ndi diderekake ora grundelan kowe iki sekolahmu agek pirang taun. SD wis ora cukup kok. Mari kalau sing dadi pengarep. Durna iki biyen malah sekolah. Ning mergo dheweke ra wong ngelmu ngono lho. Ayo padha ditata sing nyekel kampak wadung petel linggis dandan pacul glacu. Ngarep babat-babat kayu-kayu sing mentiung dirampali dalan sing legok duruk sing berjul dipapran. Nggone tata baris ki ora sak enake dhewe sing nyekel keris jejer keris sing nyekel pedang jejer pedang aja njur kok ngono. Tumbak mburi sing celalang ora seneng bareng iki nyocok kancane malah dadi ora karo-karuan. Keris ape ning kiwa paling tengen. Nek prajurit ki kiwa awit mung ana apa-apa tangan tengen cek nyandak ukiran rekatak pamake mungsuh. Pedang ya nang kiwa mengko nek ana apa-apa cepet ya. Tata-tata yo sat. Tumbak tumbak yang rubu siji rubu kabeh datur nek ngadeg siji ngadeg kabeh yo datur apa yang ngadeg rubu ndekku ngadeg e yang ngadeg yo ngadeg kabeh ha ngadeg kabeh tekku putung degna to tumbak putung jombatan kok rek ngopo ora rawi-rawi lantas malang-malang putung amrih kuwate senajan to gunung kang dhuwur yen kanca-kanca wis manunggal bebarengan tak kira gampang lan gelis engkal ditata kolobis kanca manut. Menyangka pe, payah.
niki mah wonten susulan. Durmo gati. Dateng. Malah wonten malih nembe iki mawon. Sing ora kedaftar ora sane. Pancen base rada medit. Padha karo nyangoni kula minggat. Lek kae ngibarat kok kaya ngono. Angger Dipati kula paman menika anak kula murid. Angger Prabu Sasrambara. Wuih. Lajeng kepalipun pamat menika badhe nyambet kekiyatanipun Kurawa. Badhe kula culaken wonten wengkon ing kraton Ngamarta sakwadyabalipun ra ora pati ditepungi karo wong Pandhawa. Ora pati-pati ditepungi dening para kalo gampang nggone ngerteni marang apesing para sadongan ana. Cara-cara didadekake dom semurping banyu ngaten Kakang Durna. Nggih jujune. Oh, pancen Kakang Durna ki prigel tenan. Pikirane pancen kena dipercaya. Ning kok ora tau ana nyatane. Sing pun-pun iku namung derek mawon. Nggih, kula wat. Matyo bolo sampun siaga. Kulo kinten boten wonten ing ujiwan. Sampun siaga toto. Nyadung dawipun paman ujung para wadya bolo saking negari ing Norowangunan. Nah. Panjenengan pun para wadya bolo samenika kulo pitados nyaketi negari Ngamarta. Yen wonten satriya pinanggih panjenengan dipun tangerti menika tesih trah Pandhawa. Percaya mawon. Yes, digo. Mboten sang nganggo perkara, ora sang dadak nganggo. Asal mulaning padha Pancakara butuhe ku takoni wong Ngamarta tur tek mateni. Nyatak ditriti pekarane repot. Yen wonten dosanipun, kula sanggane. Pendhita kok aneh temen. Penemune kok kaya ngono mulane kok sing do ngarep penjahat lho. Pancen elek lalakone. Sing diancam ki ngarep mateni wong. Sampeyan nek kale kula ampun sia-sia sampeyan. Aja meneh wong Ngamarta sing mungsuh agek dene wong Kurawa nek pancen iki sing ngajani. Aja nggugu temenan. Rasa menyang gunane apa? Upama golek pasaran pasaran. Iki ajan-ajan. Lho, pancen nyata apa? Yen mekaten kepareng kula nyuwun pamit nata para wadya bolo. Ngatos-atos, ngatos-atos.